sawangku sagung jajan sangetane putra kangandhut saking yati nalika Sunarendra ngamarta Prabu Puntadewa sing asta dupa dening dupa sak mustakaning dipanggon ponang dupa tinumpahaken wonten saluhuring nyuruping dupa makantara-kantara ayah semundhaya antara sumya kesambet gandha manabu arum mandum apa minangka pratandha katani maciptaning sang lata nggih arsa angupadi dunewang kadarisi nanging gembeng kang winuwus sing mangke datan kadya wonten ing paglaraning Jawi Raden Arya Kudara mandhap sang tinggi ngawe sanggane para putra Pandhaya samudra
kang bala tumingan perang tanpa samya ngedali perkabeh triwateng kota kanyang gumanguncang niti benjang sangat jimicil lagi ngedari terus dosoro winoko kaya kuto singawarge panggil Raden parang kula Raden Nyadong rawuh kula ngati sing andika kula pun Andakawana parang kula ngaturaken Her Minakata Her Toya Mina ulang kota pangucap kados ulang malaikat srambahing tirta benda klis ngen kula lusung kabar Raden napa mengkari atos sing pasrakan ingkang kuwatu Indra taliyani kula pun Mati Andakawana kula pun mati Andaka Semering Nyadong rawuh Raden napa mengkari atos sing pasrakan Rajaningan putra paduka ing Randuwatan kula pun Antaraja Nyadong rawuh Kanjeng Rama napa mengkari atos sing pasrakan inggih Kanjeng Rama kula putra paduka ing pringgonanipun Gatotkaca Nyadong rawuh ya Pak aku Nyadong rawuh Pak aku anak Maulana Antasena anu sing kabar kula gak apa Pak wah ya kabeh ngerti anakku Antaraja Gatot lan Antasena Andaka Semar kabeh sira padha tak timbali ngadhep ning pangarepku mangerti dina iki negara Ngamarta ya kabeh kang mlebu tanah Jawa iki tamandhapan kebluk larang sandang sarta pangan amarga kontatan diwaning panganjur pisawan Bathari Sri kula dina iki yen sira bisa mboyong Pundrewan Bathari Sri aja njagake tanah Jawa bisa pulih kaya ngono wah lah gek piye to Pak aku yo ngantek gumun kok tanduran kok mongko ya di traktor apik banyu ora kurang rabu ya oke kok dadi tandane kok kuning ora bisa ndang perkatak wah iki gek piye apa kena wereng ya pun panereng iki aku yo nek gumun anduk jagung bareng ya ora bisa panen wah bolak-balik lagi arep larang pangan iki kaya ngene iki Pak wah yo mulane dina iki mengkene ngerti yo kabeh mapadha budidaya nuwun marang Gusti sing gawe jagat kabeh manungsa nek mung kare sak drema kula yen ana cobaning kang karya jagat mula padha eling lan waspada padha jeng padha ngliwisiké lambe gedheke teng ayo padha prihatin ngurang-ngurangi kon olehmu mangan kon nendra jeng gedhe-gedhe olehmu turu